al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 21. Ihalatuka utawi uliye ngligeraken sira al-a'mala ing amal kebagusan, amal muqarrabah, mana wujudil firoh utawa faroh sartane wujude rampunge penggawean atau dalam kurung nganggur iku min ro'awanati nafsi saking kumprunge nafsu. Nundamu untuk beramal baik ngenteni nganggur niki nuduhaken nek jenengan wong kumprung. Kumprung bahasa Inggrisnya koplak. Kakane koplok. Sampean dikongkon haji jawabe engko ngenteni laris dagangane. Niki jerangane jenengan koplak. Jenengan dikon ngaji jawabe engko ngenteni rampung kesel, rampung tandur. Niki nggih koplak. Jenengan dikon salat tahajud jawabe engko ngenteni uliyah didik bojo ngantekan wis ora rewel. Ngenteni nganggur niki maksudnya. Niki adalah bagian-bagian bisikan nafsu. Fa idza kana mongko nalikane ana sapa al muridu wong kang resakaken tumuju wonten ing ngarsanipun Allah tasuluk ana iku mustahilan sibuk bihalin dengan satu tingkah, misal dagang utawa menjadi biro jasa min ahwali dunyahu saking pira-pira tingkahe dunyane murid, matun, tandur, kepyok, wakanalan ono podalika mengkono mustahilan sibukmu terhadap dunia oneku yang nanguhu nyegah opo dalik hu ing murid minal amali ninggal saking pira-pira ngamal kebagusan sehingga gara-gara deres mboten sembayang ngasar gara-gara dodoli mobil motor sembayang duhure diropel nang ngasar. Niki adalah olehnya kamu kepengen berbuat baik, ukur nunggu sampean kok bertonganggur. Alati yo mengkono ngamal apik ya tawasalu kang bisa wusul sapa murid biak lan ngamal apik al-a'mal ila hadrati maulahu ana ing ngarsane pangerane murid. Tapi wa ahalalang ligeraken sapa murid zalika mengkono amal utawa ngamal kebaikan oleh sira ligeraken ngalah firohihi ngatasé nganggure murid utawa rampunge murid saka penggaweane dunya mintil kal istisghal saking mengkono-mengkono kesibukan. Kemudian faqala mongko ngucap sapa murid idza tafaraqtu nalikane wis rampung sapa ingsun, aku nek wis rampung tandur ngamil tu mongko bakal ngaji sapa ingsun. Ngamal sapa ingsun, aku nek tandur kok ngajine mempeng. Lah ini adalah bagian-bagian daripada kumprung. Karena mongko ana apa dalika mongkono ihalah ana iku dalilan nuduhaken ngala roawanati nafsi ngatasé kumprunge awake murid. Warawanatu taila faro utawi kang aran rowanah iku dorbun bagian atau warna minal hamakoti saking kumprung. Kenapa kok kumprung? Wadzalika uta mengkono ihalah. Wadzalika uta mengkono ngenteni nganggur ya kenalah. Iku litas wifihi krono ngendeng-ngendenge murid, mengko murid. Ule mengko al ngamala ing ngamal kebagusan. Kapan ule ngendakan ila firohin maring rampunge kedunyan utawa rampunge kesibukane dunia. Berarti yang pertama karena murid ini lebih memilih dunia dibanding dengan memilih akhirat. Bal
Ngendikane Gusti Allah bal tu sirunal hayatad dunya, orang-orang yang koplak milih padahal wal akhiratu khairu wa abqa, walal akhiratu khairu laka minal ula. Nabi Sulaiman nalikane mider-mider gawa mobil Alphard cara mrikine, ya cara ibule ya mobil Panther sing wis koplak lah nggih. Dideri-deraken tiang-tiang sanjang, luar biasa, subhanallah, mobil kok kaya ngono hebate. Saking hebate kabeh-kabeh dorong. Macet-macet sih, macet-macet. Saking hebate, apa kata Sulaiman? Justru kalimatmu subhanallah satu kali itu lebih hebat daripada seluruh dunia yang saya miliki. Karena dunia yang saya miliki akan sirna takala aku mati. Sedangkan subhanallah itu khairu abko. Tekan akhirat kalimat subhanallah. Kira-kira jenengan pas umpami kok jenengan dijak ziarah tabrakan karo mbawokaken. Kira-kira belani bawonan sing sementara atau sing khairu abko? Nggih. Gini ki masalahnya. Kalau jenengan ternyata asih memilih bahwa kita diciptakan di dunia hanya untuk hidup, padahal wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Apapun pekerjaan kita tidak ada masalah. Yang penting pekerjaan itu mengantar liya'budun, untuk mengantar kita bisa nyembah maring pangeran. Ning kadang malah kita mengorbankan ibadah demi pekerjaan. Waqad laya jitu kaping pindhone lan temen utawa terkadang ora nemu sapa murid mahlatan ing kajembaran. Bal yahtatifuhu balik nyamberhu ing murid apa al mautu mati. Yang kedua dikatakan kumprung, belum tentu jenengan engko aku le ngaji ngenteni rampung ulih tandur, belum tentu rampungnya tandur jenengan masih hidup. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Dan kita tidak tahu bahwa mati itu datangnya tidak diduga dan tidak direncana, begitu datang tiba-tiba. Lah kula jenengan sedaya tidak akan tahu. Qabla zalika sadurunge ngamal, ini sing bahaya. Aw yajadu utawa dadi tambah apa suhluhu sibuke murid. Bahkan boleh jadi engko lah aku lagi belajaran marung oleh ngaji, engko nek wis warunge netep bakal ngaji, malah kadang tambah suwe warunge laris, sibuk malah ora kober ngaji niki. Jadi penundaan amal itu adalah merupakan kesalahan, kumprung koplak, karena itu kita tidak mengetahui. Sebabnya apa? Li'anna ashalat dunya krono temen, li'anna ashalat dunya krono temen satunya kesibukan itunya. Iku yatadanga saling menarik opo ba'duha setengah kesibukan dunya ila ba'din maring setengah. Sebab sampean sibuk maring dunya niki menarik kepada kesibukan yang lain. Saniki tandur. Setelah rampung tandur ternyata ora cukup karo tandur tok. Gari apa nyemprot. Bar nyemprot ora cukup maning. Sebabnya apa? Mungkin asyana hal-hal ikhwal yang harus terus menerus. Okay? Ternyata kesibukan dunia itu saling berkaitan. Awalnya sih cuma jujukna maring wong siji karpet. Kemudian tambah ngesuk tanggane njoluk. Akhirnya saling terus menerus. Kesibukan dunia itu tidak ada rampungnya. Rampungnya ya kur dikubur mangke. Walau furido lalamon den paril opo anau murid iku tafaruhu wis rampung sopo murid minha saking asholid dunya. Boleh jadi jenengan rampung dari kesibukan satu, tapi fakot yatabat dalu terkadang gantene opo ngajmuhu sejoku kueh murid watado terkadang ganti opo ngajmu sejone murid watado ngafalan apes opo niatuhu niate murid. Yang ketiga yang dikemungkinkan jenengan diarani koplak atau kumprung,
Boleh jadi sekarang menentang sergap ngaji, ngolah ngenteni wis mandan ondang, anake wis pada sekolah kabeh, putune wis pada minggat kabeh. Mangsane anake wis gede-gede, putune ora nagari, niate wis Ini yang jadi masalah. Sampean diwai tidak punya kerjaan, tapi uga diwai beboh. Nalikane penentang seneng dinai akeh penggawean. Niku bisane kula jenengan sedaya diarani kumprung. Mula fal wajibu mongko te wajibe ngaling atase murid iku anuhutu gumegrah. Nahdoh gumregah ya. Utawa apa, Mbah? Ya. Ilama maring barang yusiluhu kang ilama maring amal yusilu kang nekaaken apa mahu ing murid nekaaken ila maulahu maring bendarane murid yupi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Qoblal fawat sadurunge pot kehabisan waktu, kehabisan kuota, kehabisan umur. Panjenengan lah siki ora jamah ngesuk bae. Ya niki termasuk walidalan krono arai mengkono-mengkono. Kewajiban kita adalah menjarah kebaikan, ya. Harus secepatnya mempunyai motivasi dan semangat yang kuat, maka kila diucapaken al-waktu kasayf. Al-waktu uti waktu iku kasayf, laksana pedang. Kita tahu waktu adalah seperti pedang, akan tajam. Seandainya kita tidak bisa memegang waktu, berarti kita akan dikuasai oleh waktu. Ilam kotong ayak pengutak tongu ngahu ilam tak tohu lamun ora mutus sapa sirahu ing waktu lamun jenengan tidak mengendalikan waktu mongko kotong akam mongko bakal mutus utawa nugel apa waktu ka ing sira. Orang-orang tasawuf bahkan di suhuf Ibrahim ngendikaaken untuk mengelola waktu itu dibagi menjadi 4, dipotong tidur. Tidur kita sudah tahu 1 hari 1 malam niki yang ideal 8 jam. Berarti 24 dikurangi 8 jam masih ada 16 jam. 16 jam itu harus digunakan 1 untuk munajat, yang kedua untuk muhasabah, yang ketiga untuk tafakur, yang keempat untuk mukasabah, untuk usaha. Ternyata di dalam surah Ibrahim kita hanya diberi 1/4 dari 16 jam untuk melakukan usaha, dan dengan 4 jam usaha itu atau 1/4 dari 16 atau alias 4 jam itu maka akan sangat cukup untuk memenuhi kebutuhan kita. Memenuhi kebutuhan bukan keinginan. Nek kula jenengan sedaya uripe kepengin nrima, boten kepengin ngumpulaken dan mengayang-ayang, itu usaha hanya cukup 4 jam. Yang 3 jam, ya 4 jam, yang 4 jam yang kemudian untuk munajat kepada Allah, ibadah secara mahdhur. Yang 4 jam kula jenengan sedaya kan muhasabah. Kanggo keng lemesaken ati kan hifdzu hifdzud dunub, ya. Kan ngapalaken dosa. Kula mbiyen dosane niki, tapi teng ati. Boten angsal bisa janjakan tiang. Supaya napa? Supaya ati kula jenengan sedaya niku lemes. Tiang nek ngrasa dosa niki lemes karo pangerane, lemes karo kanca tepalihe. Nggih. Terus kan tafakur niki lah kula jenengan sedaya dipun damel nang alam dunya paken gawe dosa. Tentunipun boten, tentunipun kan ibadah mari Gusti Allah kang Maha Kuwasa niku padang jam malih. Namun di dalam kenyataan kula jenengan sedaya kuwalik, malah kewalike ora kewalik tok kewolak walik 8 jam sing kudune nggo turu panjenengan niku kadang-kadang nggo gawe guyang-guyu ya warna-warna lah nggih. Karena bangsawan nggih, awan sing kudune nggo gawe kerja malah nggo turu kaya apa kula jenengan sedaya. Lah niki waktu selebihnya yang digunakan harus munajat untuk muhasabah dan tafakur, kadang gue gawe lelahan utawa kadang-kadang gue gawe golek dunya. Nggih. Dadi menungso niku keperang saklersipun dadi sekawan, wonten kalane tiyang ingkang pinter golek ganjaran uga pinter golek bayaran, kaping pindhone pinter golek ganjaran ning ora pinter golek bayaran. Kaping telune ora pinter golek ganjaran, tapi pinter
ora pinter golek ganjaran, ning pinter golek bayaran. Sing nomor 4 ora pinter golek bayaran lan ora pinter golek apa? Ganjaran. Dadi nek kon sing nomor 2 niki ora pinter golek ganjaran, ning pinter golek bayar, niki sing bahaya. Corona. Isuk-isuk jam 3:30 tangi keblas menggone bose apa meduli wulu pitik. Uli 20 setiap wulu pitik 500 berarti uli duit 10. Begitu balik tekan rumah nganggo klambi seragam ngontel motor melayu mengkantor. Jadi apa sih? Jadi kuliah payah ngaduk. Tekan jam 5 lumayan bayarannya 70.000 tambah 10 berarti 85.000. Balik kang ngaduk mengumah ganti seragam maning grubukan suk namaring buri motor adol silok keliling masyarakat. Uli bati 20.000 sira 110.000 nembe jeglek tekan ngumah turu ngatang-ngatang ana bal-balan parman karo Casio sampai telepon baterai sampai noto indik wis pirang ewuan 20.000-an setengah 90 menit ternyata menang 20.000 uli duit 130.000 baru uli duit kaken ora bisa turu akhirnya golek batire ya kupluke diensengna akhirnya berjanjinan tekan esuk. Dan iki sing dipikir ukur duit, tangi turu duit, arep turu duit. Dan iki dia pinter golek bayaran ning koplak golek ganjaran. La tadlub ojo nuntut sapa sira, ojo njaluk sapa sira. Minhu saking Gusti Allah ayuh rijaka ing yen to ngetokaken sapa Allah ka ing sira min halatin saking keadaan mungkin jenengan menjadi pedagang, menjadi petani, menjadi peternak. Jangan kamu minta, lah, nyungkura level temen ya, jadi tukang jamur, wong biyen bemondoken nang lirap. Niki, tidak usah kamu tuntut semacam itu. Jangan nuntut kepada Allah. Kasonangatin kaya penggawean, utawa jadi kuli, jadi bos, au diniatin utawa tingkah kang bangsa agama. Katola bil ilmi kaya dene murih ilmu. Masa wis tuwa bae nyong kudu ngaji bae, nggih. Ngaji li bocah cilik. Syekh Nur Salim sengien kalian masyarakat teng Kragan mriku dawuh tiang-tiang sepah ken hafalan Quran. Nggih sapa lek? Nggih, kadang wis umur 70 tahun pun hafal Qurannya ana sing hafal setengah juz, ana sing hafal sejuz. Dipun nang lebih. Lomba wis tua kok diperintah ngapalaken Quran. Sebab yo ora apa-apa, sebab ben ulih mati piyambakipun masih dalam status tolabul ilmin man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wong tua kok gelem ngaji niki hakikatipun wong tua nalikane mati gampang ulih mlebu swargane Gusti Allah. Kan kalimatnya sapa ngaji gampang mlebu swarga. Sapa ngaji gampang-gampang swarga. Sapa ngaji yo gampang swarga. Nek ngajine sepisan ya kur gampange sepis, maka swarga nu akeh banget atuh banget. Manjate pira temurune pira niku nek kurang ngantekan sepisan berarti ngideleng dugi. Bismillahirrahmanirrahim. Liyah tak malaka supaya ngerjakaken sapa loka ing sira fima ing dalam keadaan yang lain. Jenengan menjadi petani kepengin menjadi pedagang, yang menjadi pedagang kepengin menjadi peternak. Siwa kang saline halah, ya Allah, kula aja didetekna kaya gini iki lah, hina temen utawa cocok temen. Sebab ya litawahumika krono pencipta sira atau penyangkamu nyongko-nyongko anama ing temen satune penggawean antakang utawi sira fi indelma ana iku ngaikun ngalang-alangi nganuhudika saking gumregah sira li hadratihi ana ing hadrat Gusti Allah sebab kamu mengira bahwa menjadi tukang udak-udak merang niki ndadekaken jenengan ora bisa ngibadah ujarmu ya. Falo aroda kamu kelamun ngarepaken sapa loka ing sira ayah habbaka tegese demen sapa loka ing sira wa kuntalan ana sapa sira ana iku min ahli iradati saking ahline den karepaken maring karepe Gusti Allah lah tak malaka mongko yakti ngerjakaken to nglakokaken sapa Allah ka ing sira istiqmalan ing pekerjaan mahbuban kang den demeni ngindahu ana ing sadenge Gusti Allah bi ayu afika
bi ayu afiqoka gambare yen to paring taufik sapa Allah ka ing sira lil afngali maring pira-pira penggawean as-solihati kang bagus. Wa ishilulan nungkulaken sapa Allah qalbaka ing ati sira bi iklan mengkono Allah min ghairi ikhrajin saking tanpa ngetokaken saking penggawean sira. Jangan sampai kamu punya praduga dengan penggawean ini sing dadekaken kula niku ora tau zikir, ora tau ngaji. Akhirnya sampai blenger dengan penggawean niku mboten kenging. Saya ulangi. Janganlah kamu meminta kepada Allah supaya kamu dipindahkan dari satu kerjaan, satu tingkah, satu kenyataan ya, kepada kenyataan yang lain. Sebab jika Allah menghendaki kepada kamu untuk kamu berpindah atau untuk kamu lebih dekat, maka dia sudah melakukan. Maka dia Allah akan merubahmu tanpa kamu keluar dari kerjaanmu. Kula wangsuli malih. Apapun sekarang yang kamu apapun sekarang nasibmu itu hendaknya kamu syukuri. Boten kenging dipun grundeli, asalkan nasibmu itu tidak menghalang-halangi kamu untuk lebih dekat atau beribadah atau beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing penting nasibmu niku nasib sing bener. Nggih, nasibnya nasib sing bener. Misal niku namanya orang arif. Saya ulangi. Jadi orang yang arif itu orang yang tahu ya, orang yang tahu ini adalah kehendak Allah sehingga keadaan yang ada itu bisa dijadikan sebagai fasilitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal niki panjenengan kalian Allah dipun dadekaken sebagai manusia yang jomblo utawi duda lah ya. Duda yang makrifat adalah duda sing orang jaluk maring pangeran dijadikan orang jaluk maring pangeran digoletaken jodoh. Ya Allah Gusti nyong golekna jodoh Gusti. Loh, jenengan dikersakaken nang pangeran dalam kondisi jomblo. Lah jomblo yang marifat jomblo sing ora njaluk maring pangeran. Nalikane dengan jomblo itu kamu bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah. Lho nek jomblo ndelenge kok gambar porno. Lah niki harus minta pindah kepada Allah. Nggih. Jadi jomblo yang bisa mukorobah. Nah, lah soal jenengan wis bola bali jaluk ora dinai-nai niki pertanda jenengan kon bertahan menjadi tinggal dandani prilakune. Nggih. Timbal dandani prilakune mawon. Jadi nek sampean pandangane karo hikam insyaallah niku husnudon karo Gusti Allah. Mata atoka ashadaka mata atoka Allahu ashadaka birra wa mata manaka Allah wa mata manaka ashadaka kohro. Gusti Allah niku nalikane maring jenengan niku Gusti Allah sedang memperlihatkan sifat kebaikannya. Wah, Gusti Allah mulih nyatanya aku ora tahu menggawe ning duwite ngungkuli maring ibul. Wong mending dipe perintah aku wong Bogor perintah aku. Nambani pengantin, yo pengantin aku. Kon foto karo bareng pengantin, yo perintah aku. Kalaulah Allah memberikan nilai-nilai kebaikan, seneng, duwite akeh, kepenak, sehat, itu Allah sedang memperlihatkan kebaikannya. Allah niku albar, zat yang paling baik. Lho nalikane wa mata manangakalan kapan-kapan Allah nyegah ka ing sira. Ashadaka moko lagi ngetonaken sapa Allah ka ing sira kohrohu ing uliye maksesane Allah. Kalau Allah tidak memberikan kepada kita, ini Allah sedang memperlihatkan kehebatannya. Lho kula jenengan sedaya kudu bangga duwe Gusti Allah nalikane njaluk ora diparingi. Sebab apa? Berarti Allah adalah zat yang tidak pernah diatur. Tidak bisa diintervensi. Ya, ora gampang diotak-atik. Lho nek kita ndek pangeran kok gampang diintervensi, setiap jaluk diwahi izin Pak Gusti Allah. Ya, izin temenan. Jaluk apa-apa dene. Lho kaya kita ndek pangeran bisa diintervensi, bisa diatur-atur. Ya.
Bisa diatur-atur ini bahaya. Sebab apa? Bisa jadi musibah. Wah, ana wong ayu-ayu bojo elek gara-gara apa? Wong elek lanang ora duwe ndonga karo Gusti, mugi-mugi bojo kula niku ayu. Lho nek setiap penjalukan niki dituruti apa ora dadi musibah bagi orang sebelah? Lho wong wedon sing ayu ya musibah niku nggih. Gara-gara dongane wong lanang sing elek-elek sing ora pada duwe karena setiap permintaannya pasti langsung kabulkan. Jadi pandangan kita selalu baik. Kalau kita mendapatkan kebaikan, Allah sedang memperlihatkan birrohnya atau kebaikannya. Tak kala Allah tidak memberikan kepada kita, kita sadar bahwa kita punya Tuhan yang tidak bisa diintervensi. Punya Tuhan yang maha perkasa. Dan ini kudu disadari kali kula jenengan sedaya. Kiai kan kadang-kadang senenge miji wong. Apa maning bulan Saban. Bulan Saban iki dipun sebat sebagai bulan ruwah sebab Indonesia menika banyak dipengaruhi budayanya saking hadrul maut. Di hadrul maut menika nek bulan Saban adalah bulan haulnya Nabi Daud alaihi salam. Dan Nabi Daud alaihi salam menika haulipun menika teng sasi Saban. Mula wong Indonesia teng sasi Saban menika sami ngirim arwah. Lho ngomongaken arwah kok kangelan. Cara lihat lidah Jawa diucapaken ruwah. Mula bulan Saban diarani bulan ruwah. Lah biasane bulan-bulan ruwah zaman urung corona. Ki Mahfud sedina ping 4 undangane mubeng-mubeng nang masyarakat. Kepungan bolak-balik. Lho 4 ping 4 bungkus, keping sebungkus kan 4 bungkus. Lho nek tingkat RT ya paling 20.000-an. 4 ping 20 lumayan 80.000 nggih. Pak Kiai bungi paham. Dadi elek kiye niku kadang-kadang niteni masyarakate kae loman. Kae petitil. Niki elek kiai kadang elek nomor seni kula ora pati paham. Duko elek duko seni. Lho kelas mandan blinis nengah mandan gelem 50.000 wulan ning imam ya Allah ilah mantepe pol-polan. Nek kula babar blas niku ora kula mboten kula pikir. Kula kiai temenanan sih. Lho nek cara kula niku mending bersahabat kali wong sing betitil dibanding kali wong sing mulih. Siap sebab wong sing mulih kadang-kadang zalim. Kurang awe rokok sebungkus kepengen mlebu swarga. Lho swarga kok rokok sebungkus. Lah niki lho menek karo wong sing betitil niku wis ora ana tabangan, ora ana hak adam. Cobi jenengan dadi kiai diparingi 50 juta. Lho 50 juta diparingi nang wong sing mulih, jenengan arep bojo mbok ora ikhlas. Arep gawe bojo maning mbok ora ikhlas. Duit 50 juta mbok gawe nyandung atau mbok gawe madu, mbok sing aweh ora ikhlas. Digawe kena pondok wong ora duwe murid, disukna maring bank mbok ngemben dipertanyakan nang akhirat. Bingung nih. Dadi ana hak yang harus dipertanggungjawabkan. Dadi untungnya alhamdulillah kita menika urip nang daerah wonge sing medhit. Lah niki mandan lumayan ora kakean hakullah utawa tabangan bidonga. Selawe ibu kepengin swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Mangapako ika sertane tetep ira ngalah halatika ing atase penggawean ira atau tingkah ira utawa mbu tingkah mulang, mbu tingkah megawe, tingkah menjadi profesi biro jasa dan macam-macam. Asal biro jasane kawin gitu termasuk ya. Alati yo hala antaka muti sira iku ngale ngatasi alati. Fa idza kana mengko nalikane ana sepal muridu wong kang ngersakaken ngambadalan maring Gusti Allah niku ngalah halate ngatasi tingkah. La tuwafiku kang ora nocoki apa halah hurtuhu ing sejane murid. Wa kana lan ana apa halal niku mubahatan wenang fisami ing dalam syariate. Artinya bahwa pekerjaanmu itu tidak melanggar agama. Dadi jomblomu itu tidak ndadekaken maksiat. Dadi fakirmu tidak menjadikan tomak. Nalikane Gusti Allah menghendak kamu dalam kondisi fakir, gimpun jenengan ora usah njaluk dadi wong sugih. Wong niku wis kersane pangeran. Nek sampean njaluk dadi wong sugih mededeng mengkerem sehingga berbuat sesuatu yang tidak sesuai aturan, niki jenengan melawan hukum waktu. Dan melawan hukum waktu cara ahli tasawuf niku dosa gede. Ini kan diaturaken, nggih. Min mu'aradatil hukmil waqti allati tusiru as-sufina wa hum indahum min adami dunubil khosoh.
bahwa dosa besar bagi orang-orang yang khusus adalah melawan hukum waktu. Ora ridho karo keadaan. Niku mananipun ora ridho karo keputusane pangeran. Niku jenengane melawan hukum waktu. Tapi dengan keadaan sing jenengan slamet ing dalem agamane lho. Paham mboten? Niki jomblo-jomblo kula aturi sampean koreksi diri. Ya nek jomblo sing slamet niku jomblo sing HP-ne bersih saka gambar porno. Lho nek dibukake gambar porno apa nih diupload bola-bali nang grup bahayane. Oke. Pernah wonten wali niki masyhur ceritanipun. Wali niku kali pangeran ditakdir kon dadi kuli panggul pasar. Jadi aja ngina kali kuli pasar. Nah ono kuli pasar kok ngeromehi tumakomik barangkali dia sedang berzikir kepada Allah. Dia mungkin juga wali Allah. Kanane kok ya Allah, kula wali jenengan kok penggaweane temen Gusti. Mbok ya kula dijatah lah sedina roti cara jenengan ya cukup nggo madang bawis lah. Sing penting kula mboten kerja bisa khusus nyerahaken waktu kanggo jenengan. Deke ngrentek jaluk ngaten hari esoknya piyambakipun teng pasar dituding kalian tiang nyopet dompet. Setelah nyopet dompet kabeh wong ngacung-ngacung kae ditangkep kalian satpamipun, laporaken polisi lebokna penjara. Bahasa dilebokna penjara Gusti kok dilebokna penjara kula. Lah kowe kan njaluk kepengin ora kerja tapi macam ya carane dilebokna maring penjara. Lah iki kadang-kadang kula jenengan niku salah tafsir nggih. Dadi nek njaluk sing madan bener Gusti, kula kepengin ora kerja ning macam ning kula sing slamet. Aja ngantekan dilebokna penjara. Niki hati-hati jenengan. Mungkin nasib-nasib siale jenengan sing mboten sesuai karo keadaan sampean ulih njaluk maring Gusti Allah ora dikoreksi gisit. Bismillahirrahmanirrahim. Khordwa kanalan ono opo halah atau tingkah one kumubahatan fisarni wenang secara saringat layam bagi mongkora payuga lahu kadhe murid opo ayah rumah yang tenejo sepu murid al khuruja ing mentu minha saking mengkono-mengkono halah ya. Kalau kamu menjadi pedagang dan pedagang itu orang bohongi lan orang lemboni, teruskan. Itu adalah hal yang mubah menurut syariat. Tapi nek sampean ngomong ke, pitike sepira 20.000, mbok uli 20 si 20, 20 be burung. Lah iki berarti jenengan pada hakikatnya ditempatkan pada tempat yang tidak diridhoi oleh Allah. Nek sampean tidak bisa menjalankan sarengat itu sesuai dengan kehendak Allah niku jenengan urung diridhoi nang pangeran. Harus berusaha yang lain. Sampean jadi petani kok mangani galengane wong liya bae. Berarti sampean ditakdir kon aja jadi petani. Nggih. Dadi tukang ngemis mbok nggih. Binafsi kelan akdeke murid wayu ngaridulan melawani to nentang sapa murid nentang hukmal waktu ing hukum waktu keputusane Allah. Nentang maring keputusane Allah. Kama kali dene barang maroka muskat pemah dikoli dalam pangandikan iki musnad mataroka minal jahli sayan mataroka orang ninggal sapa wong minal jahli saking bodoh saking seketik orang dikatakan bodohnya 100%. Wa kadalan kaya mengkono layam bali tidak sayuga layam bali ora prayuga lau kadhe murid apa ayu ngarido yen melawani sapa murid hukmal waktu ing hukum waktu keputusannya Allah utawa hukum alam. Wayat lu bulan murid sapa murid mimma ulah usaking bedarane murid ayu hijau yen ngetahaken sapa Allahu ing murid min saking halah. Gusti kula aja didadekaken tukang matun lah tukang bawon. Wastahilu lan nyibukaken sapa Allah ing murid bima ing dalam penggawean. Dadekaken Gusti kula tukang bangunan. Siwa kang saliyane mengkono halah. Li ana hada krono temat tekila tolak ikum minat tahiri saking jaluk milih ngalolohi maksa ing ngaten Gusti Allah wala kharatalan ora no kebagusan iku maujud lau kadhe murid fidzalika ing dalem kono mu'arito. Tapi apa bal yang bagi balik prayoga ngalahi ngatasé apa sing prayoga ayat lupayan to murid sapa murid husnal adabi ing bagusé tata krama mau sareng Gusti Allah wa isari muradihi lan milih alam diminaken perkorone karepe Gusti Allah ngalah ikhtiarihi ngalahaken ngatasé pilihane murid. Faida ngalima mongko tekane ngerti minu saking murid sapa maula bendarane murid dalika ing istakmalahu mongko milihaken sapa Allah ku mengkono-kono murid istikmalan ing penggawean mahbuban kang dintemen ini sampean pasrah karo Gusti kula nrimo lah ampun kula nikmati niki
insyaallah jenengan arep diberikan pendammelan sing didemeni daun sing Gusti Allah mangapa kok ihi sartane tetepe murid ngalami ngatasé penggawean utawa tingkah wa kang te murid iku ngalih ngatasé ma fayakunu mongko ana apa murid idza kana likane istimal tong lakoni ana iku bimuradillah kelan karepe Gusti Allah lau kate murid la bimuradi utu karepe murid di nafsi maring awak dhewe murid. Nek sampean ngaten, apapun yang dilakukan ini bernilai ibadah sebab sampean nganggo karepe Gusti Allah. Wa huwa uta mengkono muradillah iku khairun lebih bagus lau kate murid mimat nimbang penggawean ikhtaru kang milih sapa muridku ing ma. Walau kala lamun ngucap sapa ki musnad la hasola yakni hasil kakade sira pal matlubu perkara kaden purih min ghairi ikhrajin saking tanpa ngetokaken saking penggawean kianu mengomentari gawe ki musnad lakana mukyok dene ana pola-pola ana ku aulale utama amalau kana geling pas pak jomblo anakku nalikane ana sapa murid ana ku ngalah hal tinggal penggawean dalam kondisi sampean sakit miskin jomblo la tuwafiku kang ora nocogi sapa mengkono-mengkono halah asar ing sarengat ing hukum syarak dadi wong fakir ngaluala dadi wong sakit ngaluala dadi duda ngaluala fayajibu mongko wajib ngalet murid apal musarahatu enggal maka hendaknya wajib secepatnya al intiqal ing ngalih wa tolak lan murid mim maulahu saking pendurane murid ayang kilahu ing yen to ngelih sapa maulahu ing murid ila mamaring penggawean yurdi kang itu akan apa mahu ing maulahu nek jenengan kok dipesti menjadi pedagang sampai ngaluala dagang pati sepisan meneng pati ping 100 meneng rugi sepisan kabeh wong krungu niki berarti sampean adalah orang sesuai karo apa yang dikenakan Allah maka secepatnya itu harus ditinggalkan beralih kepada penggawean yang lain